Ibu kula tumbas digendoso. Sing napa? Sing nggih damel rawon Rawon berapa? digendoso. Oh, 300 mau. Nggih. Nyoba-nyoba riyen. Nggih. Nggih. Sampun Ibu. Monggo. Nggih. Ngaten mawon Bu. Nggih. Ini saya mau. Nggih. Umuripun Matur nuwun Ibu. Nggih. Wes to nggih. Sing nggih rawon sik pundi? Mas alit. Nggih. 4.000. Nggih. Anu katane do libur iki. Oh, ngaten. Kami mobil teng Wonosari. Oh, nggih. Rasulan to, Mbak? Oh, nggih rasulan nggih. Ini pada libur. 4.000. Monggo, matur nuwun Ibu. Nggih. Ibu telur asine pinten? 3.000 mawon iki. 3.000. Nggih niki. Kula tumbas kalih Ibu. Nggih, mboten apa-apa. Kalih mawon. Nggih. Monggo. 6.000, Dek. Nggih. Monggo Ibu. Nggih, Matur nuwun nggih. Dadar gulung. Tak tahu. Apa ini? Ibu sampun. Hah? 10.500 ini. Ya. 10.500. Monggo. Nggih, matur nuwun Ibu. Nggih. Dadah. Dadah.